good looking apa good rekening, Mbak? Nek aku pilih good rekening, soalnya aku ki mata duiten. Jarene roda kehidupan ki berputar. So, nek wayahku wis ning dhuwur, arep tak lastapen ben ora muter. Komunikasi itu dua arah. Iyan searah kuwi jenenge khotbah, iyan berbagai arah kuwi jenenge gibah. Wong liya kuwi sibuk gonta-ganti HP, motor, mobil. Aku lho sibuk gonta-ganti donga. Ben apa? Ben iso nuruti angen-angen. He, wong kaya aku iki sing tak pamerki apa? Uang kresek belanjan wingi lho, isih tak simpen neh. Sapa ngerti nek sesuk bisa kanggo. Sak panas-panase banyu radiator tak anggap. Isih luweh panas nek aku kira mbok anggap cuk. Jarene roda kehidupan ki berputar. So, nek wayahku wis ning dhuwur, arep tak lastapen ben ora muter. Cah, tak duduin cewek ayu dah. Mbak Adi, Mbak. Standby. Kok gak gue redrek kayak. Ben keblene to. Sejana. Sondasi. Itu Mas. Iya. Terluka sing edian. Buat banyu. Lah untung ate ora. Lah guna aku ke apa sih jenenge? Apa? Nyengke. Apa ki kambil gitu. Malah kambile nyengke ya aku ya. Please ngono iki Kambil. Nah, ora kudu. tapi kambile ra aku to. Kambile ra apa-apa. Kambile ra apa-apa. Wih, jangan. Jadi kayaknya melaku orang loh, melaku yang kon anu. Kayak puteran loh, galak ora? Gila. Gila orang. Tunjuk kayak saya. Masuk nanti deh. Kapan boleh? Kapan dapat umpet deh ini. Ayo. Pesen aku, Mbak. Loro iki. Awake padha lara iki, awake padha lara niki bobro-bolo. Oh. Bang. Yo. Good looking apa good rekening, Mbak? Nek aku pilih good rekening, soalnya aku ki mata duiten. Ya to tak omongno. Lek gur mangan good looking aku wis kapok. Apa meneh lanangan-lanangan model mokondo sing modal kontok kuwi mang ya to. Kok ketok ngejak mangan ya to giaya ngejak mangan ngono. Basa wayahe bayar. Bayar ono sik ya yang aku gak nggo cash engko tak ijoli. Matamu picek. Lek aku ya tak jawab ngono. Lah wong saiki serba canggih 2024 kok. Saiki ya mangan kuwi gawe gesek iso. Gawe QRIS sing enek barcode kuwi ya iso. Gawe e-banking ya iso. Kok dadak alasan ora nggo cash. Apa wis betul to? Pokoke nek kowe iki dadi wong wedok milih wong lanang sing good rekening. Soale nyapo ayu kuwi gawe duit. Apa gur gawe abab, ayu kuwi yo gawe duit. Sing penting kuwi lek enek duit ya, kesehatanmu terjaga, kebahagiaanmu terjaga. Ya ora? Lah lek kowe arep milih good looking lananganmu kondo modal kontok kuwi mang ya syukur dipakani wak manuk kuwi mang lho guran. Paling males wong kakean gaya. Betul sekali. Saiki usum wong elek kuwi kakean gaya, kakean polah, kakean tingkah.
ora gur elek wajahe lho ya. Elek atine karo kelakuane. Dadi kebanyakan ya wong ngono kuwi. Jajal delokno, wong sing gaene kaken gaya, kaken pola, kaken tingkah, gaene menghujat kowe ngono kuwi, apa gaene ngenyeki kowe. Delokon wajahe dapurane kaya apa, mesti lah elek-elek sak ngisormu. Biasane ngono kuwi. Tak omong ya, wong ngono kuwi wis tidak tahu diri, kaya kacang lali kulite. Dadi wis ora usah ditangkepi, cukup diguyu wae. Lah wong dapuranmu kuwi elek kok iso kaken pola. Ngono lho. Nek iso elek raine tok, aja atine bareng. Ngerti apa ora? Dadine sok eneh nek arep kelakuanmu kuwi kaken gaya. Didelok dhisik ngontol dhisik. Aku ki cocok gak kaken gaya. Dek mintil gini Cah. Kumpul kabeh bolong kaki sih. Dek, ibu. Iya, oke. Ora ngalah wong jatahe kowe ki ngalih kok. Halo Bolo, selamat sore. Gitu. Selalu semangat di era gempuran sing mumet. Mumet ra we, mumet ra. Ya. Nek iki liwat ning berandamu, aja lali di komen, kowe mumet apa ora. Nah. Ngene iki isine enake wong mumet Bolo. Wong mumet karo wong ruwet. Contone iki. Mumet pri? Mumet patakku mumet. Hanya Gempur karo negara api. oh, negara api enak ya. Lah nek iki. Nek iki mumet ra we? Wih stres biar berkelanjutan. Mumet ora? Tangan tenis sak blok sik aja. Kowe mumet nih. Tidak. Matamu tuh tidak bisa Nih kowe mumet. Nikmati saja hidup ini apa adanya, ya enggak? Oke, biar kita selalu bahagia. Sing bahagia kur mami ternyata. Liyane mumet. Tinggalkan komentar bawah. Asisten Pak Kancil. Gelem mau jadi asisten lagi. Uang berapa sih sebulan? Ya kurang lebih 30 juta. Aduh, melu. Bosok Belanda, bosok Belanda sing mau Lu hayang lu itu. Cino. Lah ya sing endi? Kok iso tumbuh dalam semalam? Kowe menyu renek deh. Kayak piye? Masa arep syuting kaya ngene iki? Iya, ngacak. Aku kudu mites. Sedih dah. Sabar yo, sabar. Aduh sakit.